nikah nembe pinten tahun niki? Heeh. Pirang tahun kowe karo bojomu? Kula nembe 7 tahun. Lah isih 43 tahun ya muga-muga aku ya ora ketang suaraku wis ya Prabu. Ning tetep kudu tok tanggap perkara. Aku lho wegah. Lah kok wegah? Aku meng nguyah-nguyuh nek tuwa iki. Ayo. Setan ki ora. Iya mah. Masa dalang nganggo pempes. Ning kadang kala kuwi sok ditakokke lho, Ti. Lah napa? Kuwi sing kadang kala ana sing wong piyai sing ora ngerti, kuwi paling sok ditakokke dan siji cara istirahatnya bagaimana nek setiap malam pentas, loro mesti aku sok ditakoni ketemu wong luar Jawa sing seneng wayang, enggak gimana, Pak? Kok bisa enggak kencing ya? Nah, kuwi pancen yo ana rahasiane. Napa rahasiane kula nggih dereng ngerti lho, Pak. Jane ora perkara dalang ki digdaya ora. Yo Dalang ki iso ngampet nguyuh ora. Ya kadang kula ya ngampet nguyuh. Ning